Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Wa qala ta'ala fi kitabil karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sadaqallahul. Hari saya yang mulia, beberapa sampun kita sebut beberapa dosa besar yang utama yang menika syirik. Menika adalah dosa paling besar. Dosa syirik menika boten asal pangapura saderengipun bertobat. Misalnya mati dalam keadaan syirik, menika mboten saged dipun tebus senajan masak kabeh bumi. Innalladzina kafaru wa matu wa kufarun falan yuqbala minhum mil'ul ardi dzaban wa la yuftadabi. Surat Ali Imran 91. Satemene wong sing mati dalam keadaan kafir dereng sempat taubat, menika mboten saged ditebus senajan dengan emas seberat bumi. Niku dosa besar paling utama. Dadi masak kabeh bumi damel nebus siksane wong sing kafir mati dalam keadaan kafir, menika mboten dipun trima. Sedherek-sedherek ingkang mulya, dosa besar ingkang salajengipun inggih menika lari dari medan pertempuran. Dados wajibipun perang terus ketemu musuh terus melajeng. Nah, menika termasuk dosa ingkang besar. Wonten surat Al-Anfal ayatipun kang 11. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Wa may yuwallihim yawma idzin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin minallahi wa ma'wa jahannam la bisal masir. Wong sing iman nalikane ketemu sira kabeh wong kafir zahfan ing khale kumpul fala tuwalluhumul adbar, mongko aja mengu sira kabeh al adbar ing mungkur. Dadi ketemu musuh dalam peperangan mboten asal terus kepelayu wedi mergo ketemu wong kafir. Layak napa perintah Allah wonten surat Al-Anfal ayat 45. Ya ayyuhalladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Wong sing iman nalikane ketemu sira kabeh fi'atan pantan fasbutu wadhkurullah, mongko tetepo lan dikira marang katsiran kang akeh la'allakum tuflihun, supaya sira kabeh iku wong kang bejo. Dados senajan dalam peperangan menika kedah selalu ingat dumateng Allah. Wa may yuwallihim yawma idzin dubura, sapa wong sing minggu melayu saking peperangan ila mutaharrifan liqitalin, kejaba krana memang iku strategi taktik, al mutahayyizan ila fi'atin, utawa perlu ngumpul nanggone golongan liyane faqat ba'a bi ghadabi minallahi. Dadi lamun mlayune niku wae mboten krana taktik strategi, utawa memang mlayune iku perlu nglumpuk nanggone kanca meneh, faqat ba'a bi ghadabi minallahi, monggo teman-teman balik kelawan murka saking Allah. Wa ma'wa jahannam, mongko panggonane neraka jahanam. Wa bisal masir lan sa'alenggon bali. Dados kepelayu saking peperangan menika termasuk dosa ingkang ageng sanget. Mila saking menika nek napa istilahnya tiyang maju perang menika kekedah napa kuat fisik maupun mental.
kadang-kadang krungu suarane bedil ngoten nun meriting mboten karo-karuan, akhirnya mboten saged fokus. Dados perang niku nggih luar biasa berat. Lah menawi sampun napa kewajiban nggih kedah berangkat. Mulane wonten ayat kutiba alaikumul qital bahwa kurhul lakum. Diwajibake ana sira kabeh kita perang bahwa kurhul lakum pada sira kabeh ku keting. Wa asa takrahu syai'an bahwa khairul lakum, bisa jadi sampean iku membenci sesuatu padahal iku apik. Wa asa tuhibbu syai'an bahwa syarrul lakum, bisa jadi sampean iku nyenengi sesuatu padahal iku elek. Dados ngoten niku wae. Dadi sinten sih sing purun perang niku? Tapi posisine kadang perang nggih saged napa nggih kudu perang entene perdamaian niku nggih perang riyin kadang-kadang ngoten. Jadi menawi keplai saking peperangan krana wedi mati misalnya, nah menika nggih napa balik dengan murka saking Allah. Menika adalah dosa besar ingkang kedah panjenengan sedaya jauhi. Sedherek-sedherek ingkang mulya, memang dalam perangan perlu tekad ingkang kuat, biaya inggih kathah, baik biaya kanggo persenjataan, baik niku masalah napa panganane. Dadi misalnya perang pirang dina sang nyopo niku nggih berat ngoten persiapane nggih kathah. Napa malih sakmenika wonten perang besar antara Amerika, Israel kalih Iran, biayane nggih luar biasa. Menurut perhitungan niku tiap hari niku 30 triliun rupiah niku sing dikeluarkan oleh Amerika. Israel nggih semanten nggih sekitar nggih samonten triliunan biaya perang. Padahal niku istilahnya perang jarak jauh nggih, mboten tiang ketemu tiang. Niku napa melalui roket, drone niku wis peperangan cara sakniki. Nek cara riyen nggih ketemu tiang kalih tiang padha nggawa pedangi. Nek cara sakniki wis napa diremot jarak jauh. Sedherek-sedherek ingkang mulya nggih kathah apa istilahnya wonten nggih tayangan tiang estri wong Israel joget-joget, saya begitu krungu bom nangis ngoten. Mulane nggih kedana mau kuat fisik, kuat mental. Kadang-kadang krungu suarane bom tok wis ngeri ngoten. Lah misale keplayu, lah niku nggih angsal napa kok saking Allah. Sedherek ingkang mulya, pendapat Imam Nawawi. Imam Nawawi niku wong Jawa tapi dipek mantu karo wong Arab Saudi. Katakanlah dinyek wong Jawa dadi mantune wong Arab ngoten. Ten mriku ada pendapat ngeten. Cita-cita mati syahid iku bener. Tapi lek sampean terus menyerahkan diri mati syahid, iku akhirnya mengurangi pasukan wong Islam ngoten. Ya bener cita-cita mati syahid, tapi aja sampai terus menyerahkan diri wis pasrah bongkoan tanpa perjuangan, akhirnya terbunuh di jalan Allah. Masalahnya gini wow, nek sampean terbunuh di jalan Allah, pasukan Islam kan kembali berkurang di situ, mengurangi kekuatan ngoten. Jadi nggih cita-cita mati syahid nggih bener, tapi ora kok berarti terus tanpa perjuangan terus nyerana awake dipateni ngoten. Malah winginane enten video saking Iran. Jadi enten lari niku umur 11 tahun kepingin mati syahid. Matur ngoten diwarangi. Sampean sik cilik, sampean belajar sampean berjuang. Engko nek wis umur 80 90 mati syahid gak apa-apa ngoten. Dadi ya perlu perjuangan dhisik, ora kok moro sik enom mati syahid la iman kan ngoten. Ada potensi yang terbuang kan ngoten. Dadi pesene ngoten.
Saiki sampean sik cilik belajar ilmu sains, ilmu sembarang kalir sing bermanfaat. Engko mati-mati saat gak apa-apa, tapi nek umur 80 90 ngoten. Berarti sampun berperan sekitar pinten 70 tahun berperan sebagai pembela Islam kan ngoten. Jadi mengantos dalam perjuangan ketemu musuh terus kepelayu. Sedherek-sedherek kamnoyo pernah zaman Nabi niku pun berangkat niku enten tiang sewu niku berangkat perang. Di tengah perjalanan enten lari tiang 300 niku mantuk. Nah niki termasuk napa? Lari dari peperangan. Jadi di antara 1000 niku enten 300 niku sing sifatnya niku munafik. Jadi semangatnya niku mboten tutup gone wis balik. Akhirnya sing 700 kan nggih malah lemah. Apa ora wong 1000 wis berangkat, wong sing 300 mulai lah sing 700 kan akhirnya semangatnya berkurang kan ngoten. Jadi kadang-kadang yang berangkat yang kathah kan semangat. Tapi lek ana sing wis ngendoni nyingseti ngendoni akhirnya nggih napa mempengaruhi semangat lintunipun. Misalnya kadadene bal-balan ngoten, misalnya enten sing angsal napa kartu merah. Habis sing 10 kan malah semangatnya berkurang, mergo kurang situ kan ngoten. Terus menawi berangkat perang terus iwaluna adbar, jadi mengu berpaling lari dari pertempuran. Mereka akan diikuti oleh Allah bigodobin minallah wa ma'wahu jahannam. Jadi termasuk nama angsa jawab bisal masir saat regon Bali. Terus memang perang itu adalah suatu yang berat, perlu perjuangan baik fisik maupun mental, termasuk logistik. Jadi ini kayak perang niku nggih butuh panganan nih. Otomatis dina pangan ping 3 nek seminggu wis ping pira kan ngoten. Dados menawi mboten siap secara fisik, mental niku kadang-kadang napa kendor semangate terus niku akhirnya mempengaruhi semangat pasukan. Dados ngoten niku wau dadi berlari dari medan pertempuran menika termasuk dosa ingkang besar. Nggih kita nyuwun dumateng Allah aja sampai awake dhewe niku menangi perang. Masalah nggih perang niku nggih berat sangat menawi boten kiyat fisik maupun mental kadang-kadang wis akhirnya malah melok musuh. Alhamdulillah. Jadi pengkhianat kan ngoten. Dan godaane niku kadang-kadang sampean gelem manut tak kaya sakmene ngoten. Bila kabar terakhir napa Presiden Iran terbunuh niku ternyata enten salah satu di antara mereka niku yang berkhianat kirim lokasi pertemuan niku wau ngoten. Dados peperangan niku nggih berat sulit menawi kula sedaya mboten siap kadang-kadang niku sampai kepelayu saking perang. Nah perang napa kepelayu saking perang niku wau termasuk dosa ingkang ageng sangat dikatakan oleh Allah ghadab minallah. Jadi oleh murka saking ngarsanipun Allah. Jadi nek mlayune memang strategi utawi kumpul dumateng kelompok sebatas menambah kekuatan menika napa-napa napa tapi lek mlayune niku wae mlayu wedi mati terus melajeng saking peperangan menika adalah termasuk dosa ingkang ageng sangat di hadapan Allah. Dan memang niku berat sebab jelas niku wau kutiba alaikumul qital bahwa kurhul lakum. Dadi diwajibno kangge sira kabeh qital perang lan sira kabeh iku gedhi. Tapi bentuk perjuanganipun Islam nggih kados ngoten niku wau. Kita saged menggambarkan Nabi Muhammad selama menjadi Rasul itu ada 25 kali peperangan. Berarti hampir tiap tahun itu perang. Kadang-kadang dalam 6 bulan itu pun perang malih ngoten.
Terus termasuk peperangan terakhir menika Fathul Mekah, kemenangan Mekah. Dan banyak sekali peperangan-peperangan yang lain yang di situ Rasulullah kadang-kadang terlibat, kadang-kadang mboten. Dadah perjuangan ini luar biasa, menawi keplayu saking peperangan takot ba'a bi ghadabin minallah, mongko teman-teman ditutno dengan murka saking Allah, wa ma'wahu jannah, mongko panggonane neraka jannah. Naudzubillahi min dzalik. Mengatas kula panjenengan sedaya bisa terjadi peperangan, terus kula panjenengan sedaya menika lari dari peperangan karena wedi mati, kejaba oleh napa mlajengi niku wau krana strategi utawa ngumpul dumateng ridunipun. Makaten ingkang saged kula sampaikan teman-teman sedaya, mugi-mugi manfaat Gusti pribadi kula piyambak mugi teman-teman sedaya. Muga-muga Allah memberikan perlindungan dumateng kula panjenengan sedaya, memberikan keamanan dumateng kula panjenengan sedaya. Sebab rasa aman menika adalah rahmat Allah yang luar biasa. Sebab kula panjenengan sedaya sak boten saged ibadah, boten saged urip dengan tenang menawi dalam kondisi peperangan. Wabillahi taufiq wassalam.